lalaten Pandaworejo Giri Mulya Kulonprogo kanyata cocok banget dipun ginakaken minangka kangge budidaya pisang. Mila mboten maibun bilih kathah warga nindakaken budidaya pisang maneka werni jenis ing lalaten maneka. Tanaman woh pisang mujudaken satunggaling jenis tanaman ingkang murakapi. Produktivitasipun inggil lan anggenipun ngrimat ugi kapetang gampil. setunggal laatan ingkang warganipun kathah ingkang buddayya tanaman woh pisang inggih menika ing lalaatan Dusun balak Pendawerjo Girimoly Kulon Prago ing papan menika kata warga ingkang nanem woh pisang ing sakiwa tengeneing Mergi setelah setunggali pun inggih menika sarbiti saweh warga ingkang nanem manika werni jinis pisang ing pegawisani pun sampil ngong di rumah di Rabu dim penyakit utawi nopo ingkang penyakitnya paling mungkin penyakit niko nopo ini gampang busuk nih kalau pohonnya ini kalau oh agen pun ngawekani penyakit menikah kados budi oh pasien ini paling mungkin kuradan niko konten oh paling oh. oh. yang ngandam itu paling kuradan niko ini menawi Mangke ini kan di pendet woy kalian roni gitu Pak? Iya, nah ini pijang kan roni Sati, anu, nikon, tempat bakul-bakul nikon Iya doa perangan tanaman pisang sagetipun mupangetaken wiwit saking tebok ron lan temtunipun pisangipun. menawi asilipun say lan kathah woh pisang menika sagetipun sate minangka kangge nambah ulu waktu, menoopot ini dipunar piyambak kangge nyekapi kabetan vitamin ingkang dipun betaken dening badan. Keporo pisang menika mujudaken satunggaling woh ingkang kathah dipun padosi dening bakul nyamian, amargi sagetipun olah dados manikawerni nyamian ingkang rawosipun e. boten wonten pangrimatan ingkang mirunggan ing Sal petting budditoya pisang menika, Kejawin jagi supados kawontenan Sitinipun Reik saking Gulma supados asiling panen pisang Sad sai.